kula dongaaken sedaya ingkang hadir niki sehat panjang umur. Sedaya ingkang hadir niki rezekine lancar. Umure barokah, keluargane barokah, keturunane minas sholihin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Pun kula tak ngaji, kula nyuwun tulung ingkang sadean ampun maju-maju rodok teng wingking mawon nggih. Mengke mawon sadean malih. Lah. Pun nek kula ngaji jenengan ngrokok mboten napa-napa, santai mawon. Kin rilek malan, kin bener-bener nompo, gitu. Ra usah tegang-tegang. Gue nek tegang-tegang dikira latu-latu. Lah, ibu-ibu guyu neh. Santai Pak Didik, mungkin nek nganu selonjor teng wingking. Santai. Kula fasilitasi wingking. Wah. Jenengan santai mawon, sare mawon Pak Jumali. Dados kula niku muarem banget. Kula niku dikabari Pak Jumali niki sing lebokne jadwal jenengan nggih. Dan kula dikabari komandane niki Gus niki pelantikan Ibnu IPPNU teng Keras Kedah angsal jadwal niki. Wis diolah-olah alhamdulillah angsal jadwal tunggoni sampai jam 2 kula. Mari rutinan tunggoni. Tapi kula memang bener-bener semangat. Pokok kok kula niki diundang acara dilalah pada komunitas-komunitas kebaikan, perkumpulan-perkumpulan kesaenan. Kula niki diemen. Bakul wis diomongi malah arep mlebu. Aku tak ngaji, kok kabeh malah nyawang kowe, gentenan-gentenan. Engko wae dodolan-dodolan neh. Engko dodolan neh engko nek wong-wong wis mulih kabeh mlaku-mlaku kok. Maksudnya ya titik eding enek wayahe. Gen fokus ngono lho ya. Wis. Dados kula niku marem banget, demen banget kok diundang enek perkumpulan apa nek perkumpulane cah nom-nom, kumpul komunitas cah nom-nom, komunitas kesaenan. Kula demen banget. Keranten pun apa? Sakniki niku zamane niku wis ekstrim. Mungkin nek ibu-ibu sing sepuh-sepuh mboten paham. Sakniki niku nek ngomongne akses niki jan penak banget. Jadi cara ngomong nih uang niku pengen ngibadah, uang niku pengen ngelakoni kesaenan. Zaman saat ini kini ku jan serba penak. Contoh, pengen moco Al-Quran, tapi lali ranggowo Quran, dilalah perjalanan kini Suprabaya. Pengen deres Al-Quran, lali gak mau Quran. Neng HP ini kita 30 juz Quran ini dilebok nih sedeng bu. Leres nombotan. Enek aplikasi ini Al-Quran. Pengen ngerti maknane Al-Quran. Wah, enek artine pisan. Lengkap. Wong sing demen ngaji kitab kuning. Lali, gak nggawa kitab. Pengen mutolaah. Perjalanan waduh ning dalan pengen buka kitab. Lali, gak nggawa kitab. Niki aplikasi niku ya enten niki. Sak niki teng HP niku. Sedoyo ya enten. Jenengan ning omah pengen marung, omahe keras pengen tuku pizza. Hat. Ning Kediri ya ta. Ning jenengan ning omah ngono wis iso, apa jenenge dol? Kok malah BO bocah mendun. Wo, DO lah. Lah mang jenenge badol BO. BO kan yo kuwi ngono kae. Iya ta. Wes panganan hihe. Kita muas. Lah wes akhire teko Pizza Hut. Pengen mangan McD. Weh. Biyen ae dhe dadak rono. Wes ning Kediri sik. Urung kok lali dalane ngono wes nyasar sik. Sakniki mboten. Wes jenengan cakruk ning omah karo ngowo pokok cepak dhuwit teko. Nggih napa mboten? Dadi wes penak kabeh. Pengen goleki omahe dan Jumali niki. Dan kula pengen suanteng jenengan niki ya Allah niki bingung niki kula wau rating ngiri menggo kanan ketilang. Ini perlu bantuane jenengan dan ngurusi motor kula teng polsek. Ya ini ibu-ibu keras kuwi lho. Terutama sing nglowo-mulemu ne. Ah biasane kudung ijo biyane. Lah anti kudung ijo. Heeh.
Enggak bahaya piye, ya bahaya. Mrete ngirimi kok nganan kok ketrak poso piye bar. Kok iso takok gak bahaya ta. Lah wis. Akhire pengen goleki rumah Endan Jumali niki. Niki wis ora sangel-angel, Sherlock. Leres nomboten. Wis Google Map wis ndudui sak terabasane. Nyasarne ya pinter. Iya ta? Wis omong dhewe ya an wis dadi sak niki niku akses ya penak. Untuk ibadah juga enak. Untuk lho bahkan kok bangun masjid ngeten iki lho. Biasane open donasi, pengen jariah, transfer, weh. Saniki pengen sedekah ora usah moro golek kotak infak. Transfer ning omah cerek mlebu 1000, 200000. Enek neh yo an biasane wonge yo ora tau melok nyengkuyung, ora melok transfer maido. Wonge teko. Nah. Dadi jak ngopeni masjid yo ora kenek. Jak gawe acara yo ora kenek. Dikon ewang-ewang yo ora gelem. Tapi mari kuwi maido, apa-apa kleru. Kira-kira wonge teko apa ora iki? Lah, wonge teko kabeh niku lho, Bu. Alhamdulillah nggih to. Wonge teko tiba nang tukang maido. Eh, hati-hati iki gak ana dalan, kopiku teko iki. Ya, pinter iki. Ngombene larutan mending dicekel ngono kuwi. Krana engko nek diseleser sampe nguling nek ilato-lato nebar. Ndoke sitok pecah. Kepiar. Sangklir kaya nek badol. Ah. Wes mriki ngajengi dan jumali mriki ya. Nah. Pun mriku mawon kersane diunjuk operator mengke. Nah, wah, panitia iso nyetoki nggih arek cilik-cilik iki lho. Dadi aku ya wis nggawa iki jek setoki. Wah, kae. Ero dhuwit ngono wis. Weh, cah bayi-bayi iki. Masyaallah. Ketoke mbok ya seneng dhuwit ketoke. Nurun ning anake. Heeh. Modele tukang jikok dhuwit bumbon iki ngono kuwi. Wes, aturusne ya. Sakniki niku akses penak sembarang kalir, ngibadah penak. Pengen belajar apa-apa nggih to. Ora roh. Piye carane? Wes. Sakniki enek apa biasane ning YouTube iki ngono ya. Tutorial. Pengen masak, ibu-ibu biyen pengen masak apa dadak belajar memoro tuane, belajar apa. Saiki tutorial ge sego goreng. Tutorial ge bakso. Bojo kok ora mulih-mulih, alah. Latu-latune dibakso ae. Nah. Wis ya to, diirisi kok wortel ae. Wis akhire enek tutorial ning YouTube. Wis ngoten niku. Lah niki ya Allah, sak niki niku akses nopo-nopo niku penak. Ning dibalik kemudahan kita beribadah, dibalik kemudahan kita itu akses untuk kehidupan ini, maksiat itu juga mudah. Leres napa mboten? Kula wau tas cerita kali Pak Didik niki kali dan Jumali ini cerita tentang dalemen dan Jumali niki wau. Kula cerita, ya Allah, sak niki niku wis aksese serba bahaya. Mulakno akeh saiki bahasane enggak bahaya ta. Krana bahasa obahi saiki bahaya. Nggih nek biyen ni wong kok pengen judi, pengen kletek, pengen klotok, pengen apa neh? Jii ya ta. Iki ngenteni nek enek tanggapan apa, ya ta? Enek acara apa, ngono kok akhire ning pojokan ning Tegalan, ngono sorpring biane ndan ya. Iki sing tukang jii wonge teko. Ah, tukang klotok wonge teko. Lah, tukang maido wonge teko. Oke, teko kabeh. Masuk. Wis to, bengi iki tak entekne we. Lah, nek biyen dadak ngenteni nek tontonan, wong keras kok pengen kletek, pengen nganu ngono kuwi, wah ngenteni nek tontonan. Nggih mboten? Pengen maksiat ngenteni nek tontonan. Mari kuwi pokoke nek pengen apa-apa iki biyen rada rekoso, bahkan nyapo-nyapo ngaji mawon madrasah biyen yo wadah-adoh. Musola masjid yo adoh-adoh nggih to. Mlaku sik. Wah saiki titik-titik musola, masjid-masjid yo apik-apik. Ning alhamdulillah nek subuh ngono mek gur imam karo makmum sitok. Ya to Pak di Sawang. Masjide apik granit po AC double blower. Atahiyat akhir keturun. Saking penake AC kok bar ngono ya wempuk. Ning ya ora patek enek sing ngiseni. Lah wong cacah turune warung kopi kok. Nggih to, golek wifi gratis.
Lah sak niki niku akses kemaksiatan juga mudah. Bahkan masya Allah, biyen ini pengen judi ngono kuwi dadakan, tapi sak niki mboten. Buka HP niki lho masya Allah enek aplikasi judi online jenenge slot. Sing tukang slot bocah teko? Sing tukang kalahan rata oleh bocah teko? Lah, sing wis ngedol sapi bocah teko? Lah udzubillah min dzalik. Kaya ngoten iki lho, Bu. Teko kabeh bocahe. Teko kabeh rata-rata sing ning masjid iki lho. Layak wayah mumet ngaji, duwe dhuwit ngedol kok kiai. Brengsek kok. Jadi ya ngoten niku. Sakniki niku penak, apa-apa penak. Bahkan niku wau nek babakan ngontrol nggih. Nek biyen koyo kiai ngono pengen ngecek santri-santrine genah apa ora ngono apa. Iki dadak wiritan sik maca nganu-anu. Wah niki wau mboten, kula tendhiane Pak Jumali nyetel TV apa ngecek. Jadi wae arep selawatan sapa kae vokalku sing kukur-kukur manuk kae. Wah. Ketara kabeh. Wah, kelo dan Jumali Margono mencucu. Wah. Wis ketara kabeh. Sakniki niku penak nyelidiki calon bojone nggih to. Nyelidiki calon bojone nek biyen opo wis bingung salat wengi ngene-ngene saiki ora. Stalking IG, wah didelok. Wah, hooh mah fotone mening, menarik. Wah, wonge tau ning pantai. Masyaallah mah, iki ra katokan. Wah. Konangan kabeh nggih to. Konangan kabeh krana akses sakniki jan mudah. Lah nek ngomong nek kemaksiatan saiki ya gampang, awake dhewe jenenge menungso kuwi mang duwe kewajiban jaga nikmat iman lan jaga nikmat Islam. Bahkan targete wong sing sampai mati, wong urip ning donya sampai mati, iki mati nggawa nikmat iman lan nggawa nikmat Islam. Mungkin jek nom-nom ngeten targete pengen sugih, pengen iki. Ngoten ta? Sing rung rabi targete pengen duwe bojo ayu ngene. Iya ta? Engko wis rabi, rung duwe anak, pengene duwe anak. Engko wis duwe anak, pengene anake iki mang dang rabi duwe putu, nggih ta? Pengen duwe putu tuwek. Penginan sing paling keri, aku yakin, pengen mati nggawa nikmat iman lan nikmat Islam. Artinya apa? Ingin meninggal dengan husnul khotimah. Lah nek keadaan ning donya sakniki kaya ngoten niku, menungso iki gen iso mati nggo nikmat iman, nggo nikmat Islam iki gen iso husnul khotimah piye? Nggih ngeten iki salah satunya ketika muda ikut perkumpulan yang positif, Ibnu IPP NU. Loh napa sae Gus Ibnu IPP NU? Sae. Ini adalah organisasi yang dinaungi oleh Nahdlatul Ulama. Niki diopeni kalian para kiai. Gus niki anak kula niki daripada gelutan awake gedhi dhuwur ngeten niki. Niki gampang emosi ngeten niki pripun solusine? Lebokne banser kon ngawal kiai. Lha kaya iki mang Gus Ikdam medhuk kok mobil dikawal kaya ngene. Gek tak delok banser iki mang cek nom-nom. Mulane njenengan pek mantu niki wong kiai dijogo tansaya anakmu. Lah. Padang to? Padang. Wis kuwi engko wis mening tenan. Njenengan duwe bojo, duwe mantu banser ngono wis mening. Arep kelone nggih seragam sik. Lah. Apel sik kuwi engko. Lah. Bon. Iya ta? Lah penting nggih ketahanan imane awake dhewe, nggih nyelametne awake dhewe. Krana awake dhewe menungso kuwi duwe kewajibanku angfusakum wa ahlikum naro. Piye ampre awake dhewe iki iso nyelametne awake dhewe lan nyelametne keluargane awake dhewe saka geni neraka. Dadi ora cukup wong keras ki kok duwe anak mek bayi ya wis penting gedhe. Wis ora dipikir. Metu wengi ya ben, mentem ya ben. Wes kono gendaan malam minggu ning gumul ben. Numpak herek jam 12 bengi gandeng cewek. Roke ndek akhirnya ngowot tapel gegeri sing lanang sampai gerong. Ketatap susu ben. Ora iso. Jenengan ngoten niku ora iso. Arep kuwi komandan polisi koyo dan Jumali mau kapten seperti kapten Pak Didik niki wau. Mboten saged.
Kita itu memiliki kewajiban ku angfusakum wa ahlikum naro. Piye awake dhewe iki iso slamet? Piye keluargane awake dhewe iki iso slamet saka geni neraka? Lah, ngertos pelantikan Ibnu IPPNU ngeten iki kula malih kelingan dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amrul mar'i ala amri dini khalilihi. Kualitas agama seseorang niku tergantung pada sahabat karibnya. Tak baleni pisan kas nggih. Kula nek kelingan nek ngertos enek pelantikan Ibnu IPPNU digedhekne kaya ngeten iki. Sing marem pirang-pirang, sing nyengkuyung pirang-pirang. Kula kelingan dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amrul mar'i ala amri dini khalilihi. Kualitas agama seseorang tergantung pada sahabat karibnya. Kualitas agamane wong iki tergantung karo kancane. Paham ya? Mulakno wong tuwek-tuwek biyen nek nuturi nduk, Le. Nek sampean pengin wangi kumpulo bakul minyak wangi. Nek sampean pengin beneh kumpulo bocah be Nek, nek sampean pengen dadi kiai, pengen dadi wong soleh, kumpula wong soleh. Falyandur ahadukum mayyukhalilu. Oleh karena itu ketahuilah dengan siapa dia bergaul dan dia bersahabat. Lah bocah nek melok ning Ibnu IPPNU, kula niki rung tumon. Ibnu IPPNU mengadakan DJ Akbar urung tumon. Ibnu IPPNU tasakuran minum 2 galon miras urung enek. Leres napa mboten? Wong wedok-wedok kok melok muslimat. Iki ora enek ceritane kok ngenekne acara kemaksiatan massal ora enek. Wah, muslimat keras mengadakan acara apa ngono. Ora enek. Mesti acarane ngene, pengajian bersama Gus Ikdam. Pusat. Wis ngono kuwi. Vokal hadrohnya Margono. Wis ngono kuwi. Oh, acarane mesti positif-positif. Mula ana kuncine napa? Nek pengin anak turune wong keras, masyarakat Sabilut Tobah, jamaah Sabilut Tobah yang hadir malam ini, pertemankanlah anak cucumu dengan orang yang baik. Nek koncone kuwi mangko ahli sedekah, anakmu yo melok-melok sedekah. Krana rata-rata akhlak dan moral manusia itu hancur karena apa? Konco nih, mamane koncone iki ra dek iki ra demen rasa-rasan dilalah. Cowakruk rujakan tanggane demenane ngebrek. Ngrasani ngarepane. Tanggane tuku kulkas, kulkase dirasani. Lah iya, apa ngingu tuyul ya? Kok moro-moro tuku kulkas. Duite kok ngendi masaku ndingi lomboke ya peteken. Gang sak ulan tanggane tuku Avanza. Yo. Avanzane dirasani. Lah iya iki Avanza apa? Sanake golek pesugihan ning Gunung Kawi ae. Padahal ya ora tak nyambut gawe lho. Lah iya. Padahal ora ngerti. Kadang tanggane nyambut gawe mangkat jam 2 ning pasar, dhek itu turu. Padahal ora ngerti, tanggane ben mari ngasar maca waqiah, tanggane ben isuk salat duha, tanggane ahli maca selawat nariyah, tanggane ahli majelisan awan macul bumine Allah, bengi macul langite Allah, yo majelisan ngeten niki ora ngerti. Tapi dianggap rezekine tanggane kudu padha karo awake dhewe. Akhire sirahi kebeken bondone tanggane. Akhire urung sampe tuwek wis setruk karena kebeken bondone tanggane. Tapi nek jenengan kumpule wong majelis, contoh ra usah angel-angel. Kiwa tengene jenengan sing ahli majelisan iki. Pendherek-pendherek kula sing ngetut niku kula niki, sesuk iku sidam ning ndi to?
Iya ora? Sesuk iku sikdam ning ndi to? Wah, sesuk ning pondok, ning markas rutinan ning pondok. Oh ya wis mangkat. Bocah Ibnu ya ngono. Iki piye Ibnu kok vakum ra enek kegiatan? Yo ngene, masjid kono kok sepi. Yo darusan. Yo ngenekne kegiatan ngeten, positif leres no mboten? Mulakno jenengan anak-anak iki nek nganggur, aja sampe megur kon dekem ning omah. Ibnu Qayyim Al-Jauziyah dawuh, "Wa nafsuka in azlat habil haq wa illa istaghlaka bil batil." Jika manusia itu tidak disibukkan oleh perkara yang hak, maka secara otomatis dia akan disibukkan oleh perkara yang batil. Hasil survei membuktikan uang maksiat berawal saka suwung. Contoh, bocah ngegame online, kadang-kadang krana kurang penggayan, leres no mboten? Akhirnya HP-ne miring. Uang rasan-rasan, biasane kurang penggayan. Update status ning Facebook, nyacat dulure. Aku tahu tuman ngono ya, nek uangnya update status, hobine ngelokne dulure. Nek ra dulure tanggane. Aku ora tuman, kok uang kuwi mang ngelokne anake dhewe ngono ora tuman. Padahal anake ya akeh gek ya empuk kabeh. Ternyata barang tak survei ning omahe nganggur. Kurang penggayan. Lah bocah nom-nom saiki iki ya bahaya. Nek sampe megur sekolah. Apa nek sekolah saiki gayane full day. Mulai jam 3 terus ge nyapo. Teko omah akhire malah kesel empoh kabeh. Dhewe mulih-mulih ya pekok. Lah mek kesel ning sekolah ana. Jane paling tepak ya mulai jam 1, jam 12. Ya ora? Mari kuwi sore jek iso ngaji. Akhlake kena ditata. Bar maghrib engko dininyah, bocah cerdas. Dadine kok gusmu iki lho. Tepuk tangan le. Dengar Pak Didi. Pusat. Saiki sekolah jam 3 lho, walaupun omongane Gus Idam ra dirungokne pusat bene. Dongakne sok aku dadi menteri. Syukur-syukur presiden tak balene jam 1. Sore wajib ngaji kabeh. Heeh, lho sing dadekne mulya iki ora kok babakan sekolah umum, tapi ngaji. Karena apa? Inna akromakum indallahi atqakum. Sak temene wong sing paling mulya ning sisine Gusti Allah, dia adalah orang yang bertakwa. Nek bocah ora ngaji arep ngerti ketakwaan kok ngendi? Ngerti halal haram kok ngendi? Leres no mboten? Pengen kon ngurusi matematika ya akhirnya jadi wong perhitungan. Bener apa ora? Akhirnya pelit-pelit kaya kowe ngono iki. Karo penyanyi nyawer-nyawer, karo Gus ngono suwan nggo masalah ra nyangoni blas. Kosongan. Iki yo dedel kuadrat. Tapi kok karaoke ngono gayane jedat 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 nyoh nyoh nyoh. Kadang nek sing slempit ning susu barang. Utek-utek katok. Wangi teko. Wis. Mulane ngoten niku leres mboten? Kumpulane sing apik. Aja sampe bocah kuwi suwung. Lah tak survei Mas, Allah kula ngaji ning sekolahan-sekolahan ya Allah mulai jam 3 nyapo bar bocah mek turu-turu ngono kuwi. Takoni yo gak iso apa-apa. Mulai wis lebus klambine bolote ngetel, gulane ngetel, ambune ngelek-ngelek ndahne yo kasute. Entolo guwak sak sikil-sikile ya. Bar nek kon kon ngaji bengi turu, nggih to? Lho, kalau dia itu di padahal kualitas kemuliaan itu inna akromakum indallahi atqakum. Orang yang paling mulia di sisi Allah itu adalah orang yang bertakwa. Dia enggak tahu ketakwaan. Nek gak ngaji gak ngerti ketakwaan. Apa perintah Gusti Allah, apa sunah-sunah Kanjeng Nabi mboten ngertos. Panggah diforsir rekon apalan iki, apalan iki, apalan iki. Ya iya toh. Lah, niki kula kok ngritik pemerintah ya ora. Ning yo muga-muga sok duwe sekolahan ngene sik aku tak olehne jam 1 ngono lho. Ora usah suwi-suwi lah wong kon sinau delok to tolol kiri kuwi.
wis mek pol ngaplung ngono kuwi yo yoan. Ora patek iso. Tapi nek balik koyo mbiyen, po, dadi komandan lan iki. Polisi yo NU. Kapten ini berlayarnya ke Thailand, ke Eropa niki. Satu-satunya orang Indonesia. Satu-satunya orang Indonesia yang berlayar di sana. Niki. Ini luar biasa niki sing ning pengeboran minyak. Ngebor minyak iki. Eh? Margononya apa? Nangis. Enak apa? War pungga. Wanak kula. Anak kula iki tak gumbul-gumbul nih wong selawatan-selawatan iki muga-muga benih. Lho, niku penting. Dadi aja sampai anak niki wau kok anakne. Aja sampe bocah niki wau kok megur nganggur ning omah aja sampe. Kek ana kesibukan le meloko Ibnu. Le, Nduk, meloko IPPN NU. Iso mumidio kono si Arno kono pengajian. Bocah ini iso media kok ora digunakne media sing apik, media bahaya. Leres napa mboten? Akhire nek cewek ngono video, tanggane ketarane nyapu, mecotot kabeh, rambuté gramasonan, video. Ya ora? Tapi nek melo Ibnu IPPN kok pinter media, poh kiai di video, pengajian di video. Ya ora? Akhire sing disiarne iki kesaenan. Mulane bocah iki nek sampe dhewe nganggur ora kekancan karo wong apik bahaya. Bahkan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki nggih dawuh, al jalisus sholih khairun minal wahdah. Wal wahdatu khairun minal jalisis su. Berkumpul dengan orang soleh lebih baik daripada menyendiri. Ya kuwi termasuk dalilmu iki, daripada kowe meneng dekem ning omah, teko majelisan iki luwih apik. Krono napa al jalisus sholih khairun minal wahdah. Daripada nganggur dhewe suwung ra ngerti penggayan, akhirnya berhalusinasi yang tidak-tidak. Loh, bocah kena narkoba bareng kan krono ngengkleng. Mikir gendakane, kadung nek pacaran 5 tahun dilalah terapi karo wong liya. Akhirnya parani kancane, wis iki solusine sitok, kowe kudu ngoplo. Beh aku enggak wani, pertama antimoe 5. Kedua bodrek 10. Ae akhire ngengkleng ketagihan. Kok cek tak kok gak bahaya ta? Gendeng. Iya to iki. Kok cek tak kok. Wal wahdatu khairun minal jalisis su. Tapi dhewe kuwi ya luweh apik daripada berkumpul di tempat yang buruk. Paham ora? Tak beleni ya. Al jalisus soleh khairun minal wahdah. Berkumpul dengan orang soleh, awor-awor pengajian, jagung-jagung karo kiai, ngrungokne pengajian kultum ning masjid jamaah, iki luwe apik daripada kowe dhewe ning omah nganggur. Wal wahdatu khairun minal jalisis su. Dan menyendiri lebih baik daripada bergaul dengan orang yang jahat, orang yang buruk. Daripada kowe metu aneh-aneh kok kumpul kanca-kancamu sing gak jelas, kumpul pengaruh-pengaruh sing elek, iki luweh apik kowe ning omah. Paham ning ngono nggih? Lah mulakno nek rene info kebaikan wis ora usah. Semisal enek kancamu ge story 10.000 mencari teman masih info. Sing tukang info bocah teko? Sing urune titik mendeme akeh bocah teko? Ah, is ngono kuwi. Gitu. Piye? Wene nek mendem ya masalahmu tuntas. Tuntas koyo kene tak ombeni. Ora mungkin. Lah nggih. Mulakno niku ya Allah alhamdulillah. Teng keras niki sing dilantik wong pira niki wae, Mas? Gak karo awakmu. 21 wis alhamdulillah muga-muga tahun ngarep eketan. Baru mundak-mundak sampai atusan. Dadi iso sampai generasi penerus bangsa bocah-bocahi malah meletre. Paham nggih? Ibu-ibu kena nggih solusi. Piye kok anak iki beh anak kula mboten jelas, ngeten-ngeten kan mondok ya wegah. Kan sekolah ya wis ngeten mbulet ae. Kon khidmah ning Nahdlatul Ulama. Kono kawalan kiai, derekno kiai. Saya sering mengutip dawuhipun Luqman Hakim,
Luqman Hakim niku nek nuturi anake setunggal, ya bunayya jalisil ulama, he anak-anakku lingguh karo ulama, bertemanlah, berkumpullah dengan ulama, duduklah bersama ulama, wazahim humbir kuataik, nek perlu dengkulmu karo dengkule kiai kimang pepetno, dekatkan. Tapi bukan berarti engko aku muduk kabeh njauk dengkul. Wong kerasku njauk dengkul, Gus niki dengkule dengkule beh ngeneki latu-latune malah kepyar. Heh. Alasane nopo? Bangal latu-latu lah dekmu ki apa? Alasane kok nyedhek karo kiai nopo? Fa innallaha azza wa jalla yuhyil quluba binuril hikmah, karena sesungguhnya Allah Azza wa Jalla menghidupkan hati yang mati dengan cahaya ilmunya para alim ulama. Mulakno kaya sampean nek sregep ngaji, sregep majelisan, ora kok bersusah. Mosok to Gus, wis iki takok sing ibu-ibu ning ngarep-ngarep iki. Nyawang aku nek seprapat jam memang lali ora arep utang-utange. Mang tukaran arep bojone lali ora? Lali. Entuk cahaya ilmune alim ula apa nek guse ganteng pusat lah iya mek koyo ngene kemlelet wong-wong muni ngono mending bojoku panune beg lah kama yuhil ardhal maitata biwabil sama koyo dene Gusti Allah nguripne bumi sing mati dengan cahaya koyo dene Gusti Allah nguripne bumi sing mati dengan turunnya air hujan. Mulakno niku uang niku nek lekas suwung peteng budrek nyedheka masjid, golek kiai, aworo kiai, rungokno pengajian, rungokno selawat. Kula yakin ya Allah, sedaya ingkang hadir niki insyaallah padhang atine. Padhang pikire. Insyaallah tuntas masalah-masalahe.